Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan pitados ing Gusti kanthi setya lan tekun anggenipun bangun iman kapitadosan. Dinten menika dinten Jemuah, ampun kesupen kula panjenengan wonten ing mangsa prapaskah menika katuntun supados pantang kangge srana anggenipun kula panjenengan bangun diri supados sansaya saged dados murid-murid dalem Gusti sing sae lan ngetingalake kasaenan dalem menika kanthi konkret wonten ing gesang pasrawungan asung tetulung dumateng sesami. Lumantar pantang kula panjenengan saged sinau kados pundi ngendhaleni hawa nepsu, mbuh pepinginan tertentu utawi ambisi tertentu. Yen kula pantang rokok menika biasane ya lambene kecut terus ya pengen banget ngerokok. Menika dados salah setunggal dinamika anggenipun pantang kados pundi kula panjenengan menyadari kecenderungan-kecenderungan utawi rasa pangrasa sing tuwuh rikala kula panjenengan mandheg saking kebiasaan-kebiasaan. Mbuh kuwi kebiasaan sing apik apa maneh sing ala. Semanten ugi yen kula panjenengan saged tegas wonten ing babagan pantang, awake dhewe ya sinau tegas ana ing babagan panggodaning dosa. Ning kosok wangsulipun yen awake dhewe bab pantang wis kompromi, mengasihani diri, mergo nek umpamane pantang uyah, jangane dadi hambar terus ora doyan mangan akhire ya kek uyah sithik. Pantang gula umpamane, wah kok tawar banget teh, kok sepet terus tambahi gula sithik. Menika kompromi. Yen awake dhewe tetep mekaten tumraping dosa ya rikala panggodaning dosa menika melambe-lambe, awake dhewe terus kompromi, ora bisa tegas diri. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi Gusti Yesus ngadepi tiang-tiang Yahudi ingkang kisruh lan ngisruh dumateng rawuh dalem. Wonten saperangan tiang-tiang Yahudi sing pitados bilih rawuh dalem menika dikersakake Allah dados utusaning Allah. Saperangan wonten sing boten pitados maido lan nolak Gusti Yesus. Saperangan sanesipun bingung arep milih sing endi, arep mihak sing endi. Pranyata rawuh dalem Gusti menika adamel tanda kutip kekacauan ing tengahing masyarakat Yahudi. Kula panjenengan katimbalan ugi kados pundi mbangun sikap ing iman kapitadosan. Apa wae situasine, mbuh kacaune kaya ngapa, yen kula panjenengan pitados bilih Gusti Yesus menika utusaning Allah ingkang ngasta juru wilujeng tumraping kula panjenengan, awake dhewe ora bakal miyur, awake dhewe tetep setya. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur
ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 7 ayat 1 ngantos dumugi 2 kalajengaken ayat 10 kalajengaken malih ayat selangkung ngantos dumugi 3. Nalika samono Gusti Yesus miter-miter ana ing Galilea. Gusti ora karsa kendel ana ing Yudea, awit ana ing kono wong-wong Yahudi padha mburu-mburu Gusti arep disedani. Nalika riyayane wong Yahudi wis cepak, yaiku riyaya kemah gegodhongan. Bareng para sederek dalem padha mangkat, Gusti ya banjur tindak, ora ngeblak nanging sesideman. Nalika Gusti wis rawuh ing Yerusalem lan pinuju mulang, ana wong Yahudi sawetara sing padha kandha, "Handak dudu panjenengane iki sing arep disedani." Gene malah ngandika ana ing ngareping umat lan ora ana sing nyaruwe apa-apa. Apa kira-kira para panggedhe saiki yakin manawa panjenengane iku Sang Mesias? Nanging karo panjenengane kita wanuh lan ngerti asale. Mongko yen Sang Mesias rawuh, ora ana sing ngerti saka ngendi asale. Mula Gusti Yesus kang nalika samono pinuju mulang ana ing padaleman suci banjur nguwuh swara, "Mula kowe wanuh karo aku lan ngerti asalku. Nanging tekaku iki ora saka karepku dhewe, nanging panjenengane kang ngutus aku iku sanyata, lan karo panjenengane kowe ora wanuh. Aku wanuh karo panjenengane awit pinangkaku saka panjenengane, lan ya panjenengane iku kang ngutus aku." Wong-wong nuli padha arep nyekel Gusti, nanging ora ana sing wani kumlawe marga durung tekan titi mangsane. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, rawuh dalem Gusti ingkang sansaya populer, sansaya moncer kathah pendhereke pranyata nuwuhake masalah ing tengahing bangsa Yahudi. Wiwit waosan pinten-pinten dinten kapengker ketingal kados pundi tiang-tiang Yahudi saperangan kalian para Parisi sami sengit kalian Gusti lan kepengin nyingkirake Gusti. Laning waosan Injil dinten menika sansaya ketingal sanget kados pundi niate tiang-tiang sing sengit menika pengin nyedani Gusti. Lan menika dados gegambaran dinten-dinten pungkasan Gusti Yesus wonten ing donya, wonten ing Yerusalem. Injil kala wau ngetingalake kados pundi Gusti Yesus anggenipun rawuh ing Yerusalem menika kanthi sesideman delik-delik. Kula panjenengan saged mbayangke jejering manungsa, mbok menawa ya Gusti Yesus ajrih, mbok menawa ya kuwatir aja ngasih prakarane masalah sing diadepi menika saya gedhe. Menika yen kula panjenengan ngrasakake sacara kamanungsan, ning pranyata Gusti Yesus kanthi tegas ing sangajenging tiang-tiang Yerusalem ing padaleman suci ngaken bilih panjenengane menika utusaning Allah. Lan pancen tiang-tiang sami tepung kalian panjenengane asal saka ngendi? Saka Nasaret kutha cilik, ya gampangane desa lah, adoh saka Yerusalem. Mula wajar menawi tiang-tiang Yerusalem lajeng ngemingke
Gusti Yesus. Wong desa pendidikane mbok menawa ya cendhek, SD mbok menawa ra lulus, wawasane ya mbok menawa cupet, ora kaya wong kutha. Menapa malih para pengagenging agama Yahudi ora iso dibandingke. Mbok menawi saperangan tiang-tiang Yahudi lan tiang Farisi sing nolak Gusti Yesus menika kados simbah-simbah rumiyin ngendika kaya cebol gayuh rembulan. Nah menika kirang langkung kegambarane Gusti Yesus ngadepi sedaya menika kanthi tatak tegas lan setya. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.